Se ikhlas lho niki, jawabnya sing ikhlas lho niki. Laki-laki sama perempuan lebih menakutkan yang mana? Iki sing lanang rawani jawab mergo bojone teko. Ya pun supaya lebih terbuka kula udari mawon. Berarti wong lanang karo wong wedok luwih medeni. Ya udahlah, nanti jenengan yang bisa nyimpulkan. Kula badhe tanglet jenengan jawab ae wis. Kula badhe tanglet jenengan jawab ae. Nyi Roro Kidul lanang apa wedok? Suster Ngesot? Sundel Bolong? Si Manis Jembatan Ancol? Medeni? Ngomong. Wong lanang ki lucu-lucu. Upin Ipin lanang apa wedok? Shinchan? Doraemon? Lucu bos. Nak Dewi boleh.